lahir dan batin dan diberikan umur yang panjang. Amin. Kula tak njajal ngidung, Bu. Ya. Iki jaman wis canggih, tuwa nom padha dolanan HP. Yang seni niku sak jogetan tok ngene sak juta kecekel tangan. Kandhani kok. Nyambut gawe sampean sukses, koncone akeh, relasine bertambah ya perkara HP. Sampai bojo digawa tangga perkara HP. Rong juta, Bu. Tapi didomong 20. Mulane sing duwe HP aja disalahgunakne. Nang kembangan kok lewat galeng cewek prambangan ireng sing ireng niku jilbabe kata sing ireng nek ceweke wayu-wayu jak nggalon ini kayaknya bener dolor pituture wong tuwa biyen tiap setahun sepisan ojo sampe diilang lekno supaya teko bilai mula nang padha diilingono ayo padha disedakoi supaya panggoda sirna contone masyarakat Rambangan gak kena disepelekno mulane dikai swadaya masyarakat kanggo ditarekno ngumpulno dananggar titik tujuane digawe nanggapno ngruwahi kampunge supaya do teko beda kula niki sebagai seorang seniman mek iso ndongakno muga-muga masyarakat Rambangan ado teko panggoda sak sampune dipimpin Bapak Lurah priyantune Bapak Karto tiange ganteng tur higienis gak ngecewakno kula kae teko barek kanca-kanca barek panitia pun dipethuki dikengken munggah ten loteng gak suwe terus disuguhi dikei mangan kon embuh sak karepe sesuai dengan selerane pancen panitia Rambangan sak masyarakate gede sosiale kula sebagai seorang seniman Pak mek iso ngucapno syukur terima kasih
Muga-muga sedekah sampean kabeh dibales barek Gusti. Napa malih Pak Lurah tiyange paling murah ati. Kula niku wau pun dipethuki kalih Pak Lurah langsung disalami. Pancen Pak Lurah Karto niki tiyange paling murah hati, di samping tanggung jawab tegas lan murah hati. Pancen sak prambangan mriki gak ana sing sosiale tinggi kados Pak Lurah niki. Ket ngarep sampe mburi Pak Lurah tak lemahe, ojo lali Pak sanguku tambahi. Mboten Pak Lurah, kula niki cuma guyon. Bapak Ibu sedulur kula ingkang kula hormati sedaya. Nggih kaya ngeten iki paguyupane Campursari Padha Laras, pimpinane Ki Dalang Aroman Widodo. Segala sesuatu tidak mengecewakan. Ket awan sampai saat ini kita selalu dihibur dengan kapasitas yang luwih daripada kesenian lain. Ngeten iki, tiyang nek ditanggap niku nek pun wani regane, tidak mengecewakan penontonnya, gak mengecewakan anggotane, kabeh dicukupi. Tapi kalau pentas ten pundi-pundi tidak seperti malam hari ini. Sing nonton nggih ngoten, sayuk saeka praya, kuwabeh madhep mriki. Tapi sing tak gumune sing nang ngene kene kok wedok tok, sing lanang kok mecingil sitok gak enak. Tapi nang sebelah-sebelah kono. Ngeten iki antusiasnya masyarakat mriki pengen ningali paguyuban Campursari Padha Laras. Mangan sudah disiapkan kon ngabek dhewe-dhewe. Sing doyan iwak daging mangan iwak daging, sing gak doyan mangan iwak daging ana iwak teri, ana iwak lele, enten iwak tempe, enten iwak tahu, enten kerupuk, sembarang sesuatu tidak mengecewakan. Lah kebetulan kula niki mboten purun iwak daging, mboten purun iwak petik. Temriku niku enten iwak lele langsung kula powangan mawon Bu. Tapi pas kula pangan niku kula ngomong ngeten. Lelene iku cilik-cilik ngoten. Apa tak pangan iku kula mikir, iki lele tak cecek bongko iku. Tapi kata tidak mengecewakan dikon mele kok. Rokok nggih ngoten dikeki situk-situk. Pak Lurah luar biasa. Makanya sampean kudu berterima kasih kalih Pak Lurah, kalih setape, kalih masyarakat mriki kabeh, panitia-panitia bahwa sampean tasik disekunjung dalam acara tasakuran sedekah bumi niki, sampean tasik dikeki tanggapan kesenian ingkang kaya ngeten iki. Ngoten nggih? Kula mriki niku ngejak bojo kula. Lah badhe pipis, jedinge niku pintune kan 3. Sing loro niku enten kuncine, sing situk gak enek kuncine lah. Sing gak ana kuncine niku pas kosong. Bojo kula niku badhe pipis, gak ana kuncine jenenge wong wedok kan sungkan kok nang mlebu. Akhire pipis niku mboten kaya wong wedok ngoten. Nggih niki disodok kali tangane supaya gak ana mlebu, kali grojok. Tapi gak apa-apa, yang penting kan selamat dan sehat. Ngoten nggih? Monggo kita nikmati kaya ngeten iki paguyubane, sampean kritik mana kekurangan dan mana yang harus diperbarui. Saya sebagai seorang muslim hanya bisa memberikan contoh yang baik. Monggo difilter. Omong kula niki sing apik monggo digawe, sing elek monggo dibuat sing adoh. Tujuan kula cari persaudaraan lewat paguyuban iki. Ngoten nggih? Leren aja. Leren aja, Gus. Tenjero niki tasih enten kanca-kanca kathah. Kula mriki mbeta ning Rahayu sing penyiare Campursari ten ngene TVRI Surabaya itu saya bawa. Enten Cak Demo, enten Cak Bokir. Makanya monggo kita sambut dengan baik. Ibarat kembang kowe pancen wangi, ibarat tebu kowe pancen legi, akeh kumbang sing padha nyedhaki, pengen nyecep sarine kembang melati, budale esok mulie sore.
syukur dikandeli wedake sing goncengi saben dina siji gonta ganti pacare ana salang kon iku lemu gak tayo kok Lah apa gak tayo? aja isin-isin aku kalau Pak Roman nanggap podo laras ki gak murah Ya 25 juta itu bukan orang dudu duit saiki bukan uang sedikit perlu urunan kene iki gudange seniman ya gudange tokoh-tokoh agama gudange santri kiai blek nang di desa kene wis seru. Lah kamu sebagai seorang seniman kudu ngekei contoh yang baik ini jogetan sing apik iki tabuhan sing perlu ditiru ada teko rene kon jogetmu koyo ngeceki wowo ae kon iki ro wowo tak gak kon Ro. Ngono yang ngamukan ro. ya gak ngamuk kualitas itu harus dijaga lebih berat mempertahankan daripada menciptakan ngono Kon mosok kena lele cilik malah langsung darah tinggimu kumat. Wong kok ngamukan lho. ora perkara ngamukan mana yang bengong kudu tak lurusno kon iki gak bener ana wong edong durung mari kon munggah koyo ganteng-ganteng praenmu ae wong kene lho dipangan kirek dilepeh maneh kok Ya apa? dipangan kirek dilepeh maneh Heeh. aja nek kono Lah nang ndi? kono potongane sak meter kotor rada kenceng ya Dik Agus ibarat kembang kowe pancen wangi lho ndok kono maneh kon iki krungu tak gak sih aku ngomongnya apa sih ngomongnya apa aku Jadi kalau dek kene kon kono. aja ndok kono konsentrasiku ilang apalanku minggat kabeh kon gak sungkan ambek ibu-ibu iku ta Terus aku mbok endi? kon iki wong Jawa ta wong apa sih ana ngomong gak ngerti blas iku Wong Jawa kok. ndok kono Kono spi. santap dadi gawe cewek gaul yen ngiyu ndok kono maneh kon iki krungu tak uwan wah arek iki gak ngerti wong Jawa rek Regeten aku. Kene kliru kono kliru. aja ndok kene aja ndok kene aja ndok kono Nanti. kono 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 lho Bu monggo sing pengen digawe tumbal bae tiyang mriki enten digawe tumbal lah niki barang nganggur niki apik ya apik ya wis ndok kono gak usah main ndok kono ae wah rek kok kene ngobrol wong loro kate nanti kon kate nanti lha sapa sing ngongkon aku iki ijen wis ngatasi Kono ijen ngatasi lah aku sesuk mekar kon niku wong urip itu harus mengikuti seperti air mengalir ojo ngoyo-ngoyo ya ojo terlalu santai Aku rezeki diubur melayu ditunggoni gak teko kita harus berusaha sambil berdoa ojo lali pondasi sholat harus diolehi tetep baru. ngono Aku wis pokoke ndongakno lurah iki wis jaya sampai periode berikutnya pesenku situk. apa Jeding situk kayak ono kancing. wis tak omong lha iki mang mari bojoku mang Iku lak bojomu lah aku. apa kon Ket ngoyor sorong ibu-ibu gocelan kene kowe. iku awakmu sing kurang tanggap awakmu lak nggawa kontake mobil Apa? lah dilebokno ngene lak wis padha mbek kunci Lah wong kebelet kok ndak ndelek kontake mobil barang. ora kok Kocar iki kabeh. desa ndi jenenge iki Prambangan. Prambangan iki ceritane kuno makuno desa Prambangan iki ono ceritane ora kok ujug-ujug terus desa iki jenenge Prambangan ora Nek sejarah. ada sejarahe Sejarah apa sejarah? rikala Kanjeng Sunan Siar agama Islam iki cerita tuwek lho Iki cerita tuwek lho. Ojo tuwek-tuwek Mulai iki. Ojo tuwek-tuwek nomen kadang geblak ngarepe jeding barang. iki cerita zaman dahulu kala daerah kene iki sek rupa hutan belantara alas pinggire iku danau-danau kali-kali sing gak karu-karuan Kanjeng Sunan Siar agama terus nang ngene kene iki
ana wong situk ditakoni karo Kanjeng Sunan. Sedulur, sampean iki gawe apa kok nebang wit sakmono gedene dipacaki kaya ngono. Sampean mendel mawon Kanjeng Sunan, kula tak mencoba berkarya. Ngono. Dadi kayu gede kemang ditebang dipacaki cek terus dadi prau. Oh, dadi prau. Praune iki iso miber. Kadang nek kali digawe perambangan. Mari gawe kayu, mari gawe prau wis dadi, wong iku keselen turu keteliar mati. Jare Kanjeng Sunan kanggo eling-eling wong ki mang, rejane jaman dijenengno desa Prambangan. Oh. Kene iki. Temen iku. Mbok temen mbok gak jare Pak RW ngono. Lho, kok jare Pak RW? Kuwi kedurung ngono wong akeh kok. Ya mestine temen. Oh, ngono sejare. Mari ngono Kanjeng Sunan. Radene dina kene desa kene tak jenengno desa Prambangan, Kanjeng Sunan nerusno laku apa siar agama Islam. Lho, mlaku nek. Mlaku dekne, mlaku rono ngidul. Ngidul plek menggok ngulon. Nek kono ya ngono petok arek nom-noman niku. Kok gawe diang. Ro diang ta gak? Ro. Obong-obongan iku. Obong iku. Nang ngene kono ki arek nom-noman ki wong iku mbleh wedhus. Arek nom-noman ki mbleh wedhus jare Kanjeng Sunan. Lah tapi kok sing dipangan kok dudu daginge. Kok tambah balunge diobong, dipanggang, dikandani. Sedulur, wong iku ana daging kok balung kok panggang kena apa? Kon iki ngerti apa wong tuwek ngene? Kanjeng Sunan diwaneni disedakno karo Kanjeng Sunan, arek iku mati mergo karena apa? Balung, Bang. Balung dipanggang mang. Ana rejane jaman dijenengno desa balung panggang. Oh, Ono. tibake Kanjeng Sunan ngelowutus ngono ya. Siar agama Islam ki nondi-nondi. Bar ngono nang di maneh. Mari ngono Kanjeng Sunan ya melaku. Menggok ngalor, mari teko endi? Kulon. Teko balung panggang menggok ngalor. Tek. Nek kono ya ngene. Iki kok desa iki ora-ora mbo padang gak ana tanduran lah. Ana wong duduk ngene didelok akhire wong jungkel mati nek kono ana rejane jaman jeneng desa nduduk. Oh, sejarah ngono. Heeh. Mari ngono Heru, Kanjeng Sunan numpak Gojek balik ngulon. Kanjeng Sunan kono Pak Gojek. Kono tak sodok bongko kono kok. Oleh ngeloyonge kadoan balik numpak Gojek. Kanjeng Sunan luwe Heru. Kono ana bakul ayu-ayu. Ayu-ayu. Jenenge bakul sate. Sate. Lek gawa sate miring. Bakar bakul sate iku mang gawa satene miring terus numplek blek mati ning kono. Rejane jaman. Rejane jaman jenenge betiring. Kok kemek kakekmu Kanjeng Sunan mblakrak njok betiring bareng. Ah, biar Kanjeng Sunan kok ngelutus ae. Oh, jenenge wong siar agama Islam ki ngono. Munggah gunung medun jurang jaman biyen. Akhirnya terciptalah suasana di masyarakat kene kompak nang ngene keimanane dalam keagamaan Islam ngono. Lagu-lagu ya, daerah kene lagu-lagu yang mengandung religi ngono kuwi. Religi, kaya to. Suatu contoh, indung kepala indung. Sing ngomong nabuhi sapa, Gus? Bagus ku rek, gak usah tabuhi, Gus. Kancamu ae. Kancaku. Indung kepala indung. Hujan tabono tagus, hujan diudik-dik. Nyocot. Mau kalian nabuhi saya ki tak buhi. Hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung? Kon gak usah ngono. Meneng gak entos ta. Lah ono penyanyi kan biasa tari latari ngono lho. Ya ekspresi orang itu macam-macam tapi ya nek ngono ganggu kancane. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik, kaki kesandung. Iya. Duet. Enak. La haula wala quwata, mata melirik seperti buta, tidak sembayang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Iya. Duet. Aduh Siti Aisyah, mandi di kali rambutnya basah. Marilah sholat agar tidak dosa, di dalam kubur tidak disiksa. Iya. Lah kok wis muni awakmu? Jare ngajak duel kon iki. Jare ngajak duel. Lah timbang duel iki kene mbok nek kono gelut. Nyanyi wong loro kok duel sih. Duet.
Wong loro iku duet. Seniman kok gak tanggap blas ya apa. Iku ngono jenenge duel. Duet iku nyanyi wong loro iku duet, Heru. Nek duet, umpama awakmu tuku bakso nang kono, Pak, baksone pinten? 10.000 Mas, monggo niki duete. Iku duet. Duet. Kon ro pasar Cerme. Ro, Nang ngene sebelah lampu merah nok kono, ana wong dodol duit. Sak mangkok ngene regane 5.000, dikeki juro, dikeki santen duduk. Udik. Iku namanya duit. iku dawet. Dawet. Dawet iki nek wong jaman biyen, mari mulih teko sekolah, gak njujuk omah terus menek wit krengkel-krengkel, mari dipangan ilate biru. Iku jenenge dawet. Lek dipangan ilati biru samatane, Kok samatane? iku juwet. Goblok iki. Kon ro kolam renang ta, Kak? Ro. Lah, arek wedok-wedok nang ngene kolam renang, gawe pakaian sakmene iku jenenge juwet. Lele juwet gawe renang, juwet ting pecodot. Cawet to juwet iki lho. Nek wong loro iku jenenge Duet. duet. Kate nyanyi ta? Ya, duet. Duet, tak siarno sih. Bapak Ibu yang kami hormati, dalam malam hari ini acara tasyakuran bersih desa Prambangan mendatangkan bintang tamu dari kenamaan dari Kota Pandaan. Kalau dari Jakarta, penjenengan sedaya sudah pernah tahu Bang Raja Dangdut, Bang Haji Roma Irama akan dipanggil kembali untuk menyanyi. Aku. Bang Iwan Fals, insya Allah Agustus yang akan datang akan dipanggil ke Gelora Joko Samudro Gresik juga untuk menyanyi. Aku. Cak Demo, insya Allah habis tampil dari sini akan dipanggil Tuhan yang Maha Kuasa. Ayo, apa? Dagelan aku sing bongko kaya kancane dipatek-patekno. Ya terus Ya mengisi lah. akan dipanggil ke sini untuk menyanyi. Untuk itu marilah kita berdoa menurut kepercayaan dan agama kita masing-masing. Sebentar lagi jenazah akan diberangkatkan, saudara. Bareng niki. Penyanyi, Giding-gidingan lho. penyanyi akan kami tampilkan. Inilah Cak Demo. Apaan? Lah kon nyeluk penyanyi tak nyeluk kewane. Lho truk Roman Widodo glantong. Penyanyi akan kami tampilkan dengan sebuah lagu. Jeneng apa? Assalamualaikum salam. Lagu kok Assalamualaikum salam. Iki lho sing arek wedok iki lho. Sing di. Sing arek wedok ayu nyanyi religi iki lho. Aduh, iku ngono Den Asalam. Ayo seru kok Sing takok. sing nyanyi sapa jenenge? Nisa Saiban. Nisa Sabian. Oh seru ngono kok. Sebuah lagu dengan judulnya Den Asalam dinyanyikan oleh Cak Demo. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Aku lawakan nek didelok mbek putu-putuku kene sungkan. Bu, anak iki. Awakmu sungkan aku ndredeg. Wong kene wis kadung tarik napas ya. Jong, aja niru wong gendeng-gendeng iki, Kak. Saman calone dokter, calone presiden ya, Mbak ya. Aja ditiru. Aja niru wong ngene iki. Medine wangi gendenge utang gak lunas-lunas ya. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang ndek. Eh? Nadamu kurang ndek. Kok nek sakmono refe gak ngatasi kok. Masa kedukuran? Kedukuran. Kurang ndek titik. Kurang ndek titik. Sik kurang dek. Kurang ndek. Kurang titik. Ndek titik. Ndek. Nah, guys. Apa? Engko bar teko kene terus nang ngene Indomaret ya. Olah apa? Tuku ambeien, ambeven. Kowe wong ku nyanyi kok kon ndodok lho. Ya maksudnya itu sesuaikan. Wong adol vokal, njaga tenggorokan itu mangan-mangan kudu dijogo. Gak oleh mangan panas-panasan. Kaya Mowo, korean, Wajar. LPG bareng. wis panas-panasan lho. Nyanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Guru. Oh.
Ku geru. Kok. Cekikut. Kakak. Sing rada banter suaramu. Masa ana penyanyi terus nyanyi terus di gudang ngono. Prasamu, Pak, anakmu ngono. Yo. Tonton dia kemana? Penyanyi kok diurui lho. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Bagus iki tanggapane akeh. Iya. Mosok nabui den asalam lagu Timur Tengah tabui pencak. Iya. Mosok arek wedok ayu-ayu ngono melok yayakan melok pencak. Lah jenenge wong kan macem-macem. Lah karepmu ya apa lho? Tabuhane iku sing kalem ngono lho, iku lagu Timur Sing Tengah. kalem. Ngomong Dik Bagus, aku ditabuhi sing kalem. Ya bagus. Sing kalem. Kalem. Wis siar kok. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kalem iki. Kekalem meneru gak krungu belas aku. Bagus iku ngenyek awakmu Bagus iki. Mosok nabi aku gak iso. Aja ngono ta, Dik, Dik. Pirono? Dagelan iki ya bojone panjak. Panjak kendang ya do bojone ngene iki. Lah ya. Mbok aja sombong-sombong saiki tanggapane sampean akeh. Oh. Mangane rawon, mangane soto, dhuwit nyekel mbok eling jamane kena Covid iku lho. Oh, ini kok. Ah. Covid e kate mbayari anake sekolah gak iso njaluk dhuwit nang ngene Temo dikek 1 juta wae Temo. Ya. Gak Duh. Iya. rencanane tak kekno tibake aku meneh bayar cicilan. Lah ngomong ya apa njaluk apa? Sing gentenan lho sing kalem sing gentenan sing enak. Sing bareng rangkep ngono ta? Heeh. Sing berirama. Oh iya. Sing bareng Cak, sing bareng Cak. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng Cak, sing rame Cak. Rasa enak iki. Sip. Iki sing mau jaluk. Ngene iki sing mau jaluk. Rempek bareng kompak. Pimpinane Kandhanono. Apa? Bar teko Prambanan gamelane kon ngedol. Pedole apa sih? Lah wong tabuhan bareng iso kaya arek digondol wewe gombel ya golek ya. Awakmu ki njaluk apa ditabuhi mbek kene? Tak nyanyi dhewe gak iso tabuhi. Berdeketen aku. Ya ya. Nyanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Gak usah hem yo kakek. Gak usah. Bismillahirrahmanirrahim. Kilahatil ard matak fi masaha launai si belasamaha wanta ayasna wahab. Lho. Kok Wahab. Aja isine-isine wong Prambanan. Apa? Kene iki religine kuat, kota wali. Kota Wali. Nek wis perkara tajwid iki kentel wong-wong. Nah, tapi aja nemen-nemen ngono ngetarane. Toro lek gak melok tajwid, apapun yang mati di akhir kalimat akan menjadi kol-kola kubro. Oh, ngono ya. Ojo bolan pondok. Awakmu biyen nak pondok ya? Ngaji ta? Dodol es. Mbok takokno. Bismillahirrahmanirrahim. Wanta ayasna wahab lo tadikil ardinas king kaligom abtahiyat. Wes Wong kene iku sebagian ngerti apa sing mau ngomongno, sebagian juga gak ngerti. lah gak ngerti ya tak dodono ngono. Artine apa dudono lho? Kilahatil atmatang fi masaha. Dunia ini akan terasa sempit. Iya. Lo naisi belasama. Bila hidup tanpa rasa toleransi. Oh, betul. Wanta ayasna wahab. Tapi Iya. bila hidup dengan perasaan cinta. Iya. Lo tadikil artinas king kaligom. Sesempit apapun dunia akan terasa bahagia koyoto desa Prambanan lho. Lah iku mau saiki sing mburi kok akeh terjemahe. Tak awur paketan kuntek.
Gak ngono panitiane iku mang kleru ta. Wong pelawak ganteng-ganteng ngene manuk tengkek metu. Oh, sing diomong Pak Karto mau iki berarti. Iya. Mas, anu sing golongane sampean dagelan mangke setunggal pun angsal mantuk jare. Lah kate iki apa? Lho Pak Karto kan gawe UMKM. Iya. Degan. Iya. Kate gawe kerok degan. Ngawur. Ngawur kok iki. Ojo cithik-cithik kon. Abangku kaya yai. Apa lek apa ya? Hah? Ada hari kira. Ngomongnya lho, Her, kaya yai. Ojo ngomong. Apa? Ibu iku sampe ngene. Kon iki ya. Mo. Awakmu ki nek ngenyek padha menungsane padha mbek ngenyek sing gawe urip. Ro akon. Iki ngono ciptaane sing gawe urip padha mbek awak dhewe ngene Ora iki. ngeru. Lah kono lek ana sing bobot bareng delok iki. Apa? Ya blahen metune kaya cakil. Aja ngono. Kon ro ta gak? Jumat wingi lak kate tanggapan nang ngene Tuban. Iki teko awan. Daripada ngenteni kesuwen tak jak Jumatan. Ya. Lah wis mari Jumatan kate buyar kan salat Jumat. Salat Jumat kancane wis ngadeg dhewe. Iki nguwek ning ngene gak iso ngadeg. Untune kecantol sajadah. Ya iki lah. Oh, aku ya mbok tipu ngono kok. Lah apa? Jarene Heru. Kan budal jam pira mo? Jam 4. Engko lek udan bareng bokir apa? Wis niupo ni sore bokir gak marah kudanan. Arah. Tak coba. Apa? Dan terus aku ngiyup di sore bokir. Gak kudanan sih. Gak kudanan. Iya. Iki ndrodos. Gak ngono. Kene kok tepak. Cek, Awakmu. Cek lu. cek. Ah. Mo, ojo mengulang kembali mo. Sing gelek iku mo, nek Arina ta mene rusak. Oh iya. Lah ya iku. Gopel langsung. Dene kadang nek gak tanggapan kan kerjane nukang. Lah. Lah, menek nang dhuwur rotoh berak iki bojone dikabari ambek koncone. Mbak, bokir kecelakaan. Lho sing ditakokno bojone kan kudune kan, ya apa selamat tagakno gak ngono. Lah apa? Untune isek tagak. Bojone. Ero Her. Bojoku iku ero. Apa? Asline. Nek untuk iki ana duwike. Kane ku ngawur. Awakmu sak kandhani, Kir. Engko tak siarno baru metu. Ya, Lah kon kok ngono. kesusu Kon ndelondong. seneng kok belet to. Lah itu tujuanmu kate laporin. Ah, aku tuh berenang. Ambek sapa? Patinia iku. Apa? Patinia. Apa? Sing ngadakno acara iki lho. Sapa? Dikon metu Patinia aku, Mang. Kon tak kandhani ya. Apa? Iku ngono dudu Patinia. Lah apa lho? Kon nek gak iso ngomong aja ngomong. Kon kok tak dupak dadi gawe kene kok. Arek kok. Sik. Tabelani. Kok gak tutuk. Tabelani. Iya. Iku dudu Patinia. Lah apa lho? Panitia. Lah iku karo ku yang ngono. Oh, tak kapok pisan kon. Aku dikon metu. Bu, sampean kebuk lho wetenge lho. Engko mulai gak iso turu kon. Mosok ngomong dilu wis klomoh. Gak kelompok. Dikon apa? Aku dikon maca polisi. Heh? Polisi. Aduh arek iki rek. Polisi. Kok iso maca polisi? Polisi aja waca. Puisi. Sing kaya arek cilik-cilik iku lho, Her. Iku ngono dudu polisi. Lah apa lho? Kok ngono maca gusi. Kok Gus? Puisi. Iya. Wah, tak kaplok kon kok. Iya. Iki kan acara sedekah kan. Kok ngono maca puisi, polisi. Lah Mau iya. maca tembak bathukmu kon. Dor. Dikon maca Ya. Aku tak maca polisi. puisi. Ya. Polisi. Duh. Anune apa? Judule puisimu apa? Pahlawan. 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 Oh iya ya, Iya. delok maneh 17-an. 17-an. Kate kan yo iki kan yo teko pahlawan. Iya, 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 iya. Omah desa ngene iki. Iya iya. Aku tak Apa? Sik kon mangan apa? Hah? Kon mangan apa sih? Hah? Kat mangan tak delok kecapan. Iku gak kecapan. Untune iki gak
gak nyampe ambek ilate dadi natap-natap ngono. Pahlawanku, Pahlawanku. engkaulah yang pantas disebut pahlawan. Selama 350 tahun Puisi niki. bangsa kita dijajah oleh bangsa Bendala. Ada. Belanda Bendala. Ya, Baik, Pak. Belanda. Di waktu itu bangsa kita berhasil mengusirnya. Lalu datanglah penjajah dari bangsa Jepang. Sirine. Iku no dudu bangsa Jepang Tahu belum? dari bangsa Marning. Ya, Marning. Hei. Jepang. Jepang. Di waktu itu juga bangsa kita berhasil mengusirnya dengan semboyan rawe-rawe rantas Malang, Pandaan, Krian, Sidoarjo, Mojokerto. Hei. Kon iku puisi tak ngernet. Sing ini kalau Dengan semboyan dengan semboyan rawe-rawe atas Malang-Malang butung. Contohnya yang berdiri tegak di tengah-tengah kota Surabaya. Cocok. Itulah Tugu Pahlawan. Tugu pahlawan. Betul. Senyorong rombong. Lho. Itulah Bakul Bakwan. Sing maca puisi. Untune kedawan. Lah puisi wis apik-apik lha apa kok sing nyurung rombong? Lah iya, kadangane kan ngono. Lah apa untune kedawan? Lah sing maca puisi Sing mburi gak enak. Untune kedawan. kok niku puisi ya seperti ini. Pahlawanku, Pahlawanku. engkaulah yang bisa memerdekakan negara ini. Iya. Oh iya, dengan titik darah penghabisan kau undurkan semua penjajah dari bumi pertiwi ini. Oh Itu no. terlalu ruwet, Her. Masalah kon yang ngomong untu ya. Iya. Untu Jawa. Bojoku iku senengane untu kok lho. Lah kok iso? Kon ro ah, aku mang budal tanggapan. Heeh. Bojoku lah bekas penyanyi ya. Iya. Iya. Dek, aku budal tanggapan. Nyaut, Her. Nyaut. Ambek nyanyi kon. Mosok. Lah temen. Cari ngene. Dek aku budal ya. Cari ngene. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Tibake garangan iki suarane ya lumayan. Temen iku, Her. Aduh, jenenge wong lanang tanggung jawab, Her aku. Iya. Masih elek tanggung jawab. Ya Her, aku. jelas. Iya, tak tari. Dolene opo, Dik? Langsung jawab bojoku. Ambek nyanyi. Iya, nyanyi. Cari ngene. Aku tak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang, tapi yang ku harap hanyalah untukmu sayang. Untukmu. Bojoku gak salah untukmu sayang. Aku ki heran bojomu ya. Laire biyen ketulungan dukun, tak ketulungan begebluk. Lah kok sawakmu Iku jenenge wong kene apes asine. Nyanyi sing enak ngono lho. nyanyi sing enak cek dirungokno masyarakat Ah. kene bahwa kamu juga iso nyanyi Ya iso. dengan suara emasmu. Ini kon, aku tak nyanyi. Lagu Cangkur Sari. Hah? Cangkur Sari. Campur sari. Iki lho. Lah ya campur sari kon kok tak dugang tambahan. Iya. Campur sari, cangkul sari ya. Campur sari. Karo judule. Apa? Suwi. Sumi. Lah, Sumi ya, suwi. Pak Lurah mana di Pak? Tolong Pak jangan beto palu Pak. Nah iki di lah yo Her, sing ngene kok. Dek, kowe pancen asu. ayu Ayu yen kowe guyu. untumu metu. Lah pontu metu. Yen kowe guyu. Nyenengke atiku. Nah, Ambek untune metu. Iya, Wah.
Wis. Duh. Lagune ngono sih. Totokno. Rungono sih lah. Dek, kowe pancen ayu. Yen kowe guyu nyenengke atiku. Ya. Wis. Teruse. Lah iya rungono dhisik lah, Her. Dek, kowe pancen ayu. Yen kowe guyu nyenengno atiku. Wis. Wis ya. Lah teruse. Lah wis kok apa lho? Wis ya. Kan kok tak antem iki lak dadi gawe kon. Wis lah leren ya. Oh, ya ana teruse lagu lak akeh lho. Lagu ya akeh, lagu wop ya iso aku. Lagu apa? Wop. Pop. Hah? Jelasno sing banter apa? Lagu wop. Pop. Lah iya mo wop. Masa ana bakul wop mi. Pop mi. Lagu Lah, pop. Lah iya lagune lho wop mi. Wop mi. Pop. Lagune Wali. Wali. Ya, Oh, iki mang Kanjeng Sunan iku. dudu. Ben Wali. Oh iya. Kok kae iki? Iya. Boker. Au. Aja dikelo, Her. Ya apa rek? Jenengmu lak Boker. Antangan. Boker iku ana artine lho ngawur. Apa artine boker? Ana, bo. Bo. Bokong. Bok. Kiri. Ayo lho boker. Au. Kok kaya siluman serigala. Lah aku lagi GS. Apa? Kadang-kadang senting. Ya nyanyi. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, ku kan memohon Tuhan panjangkan untukku. Sakmono iki apa kurang dawa kon? Kon sakmono sisimu kelamut-kelamut kok tambah Aja dawa. dirimu ilang keliru paling. Umurku. Andai ku tahu kapan tiba masaku, Iya. ku kan memohon Tuhan panjangkan umurku. Aku takut kepada beta, tak teringat sepanjang masa. Kon timbang Kok bos. sonjok lihat kebunku sih kon iki. Hah? Eh, Budaya. ngene lho, Rek. Apa? Aku iki susah. Lah apa susah-susah semua? Wong urip nang alam donya pisan kok susah-susah. Susah-susah mo. Aku ambek bojoku iki geger rek bendino. Lah kon dadi wong lanang kurang tegas. Lah. Seorang lelaki itu adalah imamnya keluarga, pimpinan keluarga. Pimpinan keluarga. Aku wis tegas tapi lek petuk iso nglimpruk maneh aku. Ya kudu sing tegas. Bojoku angger njaluk mesti njaluk diladeni angger lapo-lapo kok. Loh, seharusnya wong wedok ki nyene njaluk dismanja, njaluk diladeni, ngono njaluk didampingi. Dadi awakmu ya aja gopo, aja sedih. Nek bojomu njaluk ngene-ngene nek iso ya dituruti. Awak dhewe mesti salah nek wong lanang heran aku. Lah dil salah Gak apa? masalah loh. Gak masalah niku. Nek mulai kerja ngono. Mulai kerja. Aku luwe nyok mangan. Ora gak gelem tak turuti kabyuk aku. Loh, Unek-unekno. sekali waktu bojomu harus dikei peringatan. Nah, Dengan caramu sendiri. Nek bojomu mulai teko nyambut gawe, nyentak-nyentak njaluk mangan, "Mas, aku njaluk mangan," mengkrik nang ngarepe. Terus Blek, opo? opo? Mangan. Mangan. Sego gak ono. Dudingen. Sego Sego gak ono. Geragalan iku panganan. ya ngono. Ben Bener wedi. iku. Bener, sekali-kali cek wedi wong wedok iku. Geragalan kun panganan. Nah, sekali waktu kayak ngono cek wedi. Mangan. Nek mangan. Lek mari ngono. Kok ngono ya? Ngono aku njaluk ngombe. Nah, Nah, kir. nek masalah ngombe ya. Ya ngono. Apa? Mengkrik Ngombe. Aku Ngombe lek- gak ono. Aku lek mengkere iso. Tapi lek ngene gak iso aku. Loh, Allah. tidak harus mengkrik. Apa? Ngombe. Lah sing nguru iki apa gak melu iki? Oh iya iya. Apa ngene? Apa? Apa? Ngombe. Ngombe. Oh we. Banyu gak ono. Banyu Banyu gak ono. aki ubin. Nah. Ngono lho. Ada sekali cek wedi. Oh ngono ya. Luwih keras maneh. Apa? Apa? Ngombe. Ngombe. Banyu gak enek. Banyu gak enek. Banyu aki sosoren. Oh ngono. Nah, ngono lho. Banyu aki sosor. Ah. Wis.
njaluk adus. Lho. Oleh gak mari mangan mari ngombe adus aku sing ngladeni. Ngono iki mau ladeni. Iso. Kon iki goblok. Mengkrik omane. Apa njaluk adus? Jeding gak ono banyune. Nyemplungo kali cerme. Cek dididik liwak. Oh iya. Enak kon. Apa? Nah. Adus. Jeding gak ono banyune. Jedeng gak ono banyune. Nyemplungo kali cerme. Nyemplung kali cerme. Ah. Diliwat. Nah. Lek gak ono ya iki sine Dil. Ya ora ono. Mau. Asline wong wedokku perlu dikek pelajaran. Lah lek Ah. ditemeni ngono lek njaluk pegatan ya apa kon gendeng. Ya ya. Gak apa-apa. Nek njaluk pegatan yo umpamane ya apa? Aku pegatan. Bos aku pegatan lek caramu ngene lho apa? Lah, guyu. Ha. Ya omongan iki sing tak enteni. Nah, Dunia tak selebar daun kelor. daun kelor. Nah, Iya. Si. Alah. Wong guyumu gak meyakinkan blas. Ha. Ya omongan. Guyumu kok sing tegakno lho. tegake lho. Ha. Omongan iki sing tak enteni. Omongan iki sing tak enteni. Dunia tak selebar daun kelor. Dunia tak selebar Daun kelor. daun kelor. Kembang tebu. Kembang tebu, Dik. Apa? Lho, paribasa. Oke, paribasan. Kembang tebu. Kembang tebu dek. Hilang satu, Hilang satu. tumbuh seribu. Oke. Ngono. Hilang satu. Apa sih? Kembang Nek. tebu ki. Kembang tebu dek. Ah. Hilang satu, Hilang satu. tumbuh seribu. Tumbuh seribu. Nek njaluk mangan, sego gak ono, Ono geragalan panganen. geragalan. Pak. Nek njaluk ngombe, Ngombe. banyu gak ono, ngombe nyosoro banyu aki. Nah. Nek njaluk adus, jeding gak ono banyune, Jeding gak ono banyune. nyemplungo kali cerme. Oke. Nek njaluk pegatan, guyu. Ha. Omongan iki sing tak enteni. Oke. Ya. Pokoknya lek Lah iki sapa? Iki sapa? ya iku bojoku. Iki bojomu. Lah awakmu ki kleru mo. Kenapa? Wong arek pedotan menur mau kon rene, yo ngene iki dadine. Mbok golek bojo iki kaya wong-wong daerah Prambangan kene. Iki gak mula pedotane ndoli ta iki. Kayak iki pedotane mendur sing bener. Iki lak pasiene Pak Purnomo sih. Iki bojomu. Ya kalah kok nek karo ngene. Takonono takon iki sing teges men. Kon niku sing teges dadi wong lanang aja lolak-lolok. Bojomu polahe kono digeblakno kene apa? Aku lak wis ngomong sih lho. Apa? Teges kaitane lek wis kepethuk ngene iki nglimfru. Awakmu sing kurang teges. Ora mo. Ya apa? Apa aku yang ngatasi? Urusoni ae rek, lek ana wong telepon. Kayak iki lho Heru. Boy aja ganggu kok, gak seneng temen sik lek ana wong atine seneng. Kayak. Ngene iki malah dipateni lho. Sopo telepon? Dah, lecek. Ya ampun, lecek kan rima. Kok iso lho ngene kanca. Kon niku cek gobloke. Iku ngono bojone kancamu kate mau ternyang ae. Ah, kon niku. Iki ngomong cokot ya ora bias arek iki. Ono modele wong VC sampe koyo ngono iki lho. VC biasa ngene iki. Awakmu dadi wong lanang sing rada tegas, bojomu cek gak ngono. Kon iki klentam-klentam memalukan partai laki-laki ya kon. Heh? Ya apa? Opo? Mbok kaya isin-isino aku. Diwasno wong kaya ora pantes ngene ku. Apa? Engko. Engko. Dorong kok. Ngono ku diwasno wong ya ora pantes. Aduh. Dicokot karto. Lali kata pateh. Mosok ana wong VC itu iso nyokot bareng sini. Jare sing nyokot Pak Lurah Karto. Kon kok disodok Bu Karto dadi gawe kon kok. Wong perkara VC dilebono kene kok iso nyokot iki lho.
Iki wis jelas iki, wis jelas. Secara tidak langsung bojomu membuka rahasiane dhewe bahwa dekne biyen sadurunge Pak Lurah iki menjabat jadi kepala desa, gendakane bojomu. Awakmu kudu tanggung jawab. Maksudnya gendane bojoku. Nah ketoke Gendane Pak Karto. koyoke Nandane. Pak Lurah, wis kene disikseni wong akeh. Lah apa? Lah jane iki bekase Pak Lurah. iya. Wis gak apa-apa jadi Pak Lurah. Lho kok dipek? Dijolono vario situ ae. Bojo kamu jual vario, tak kaplok kon kok. Le, aku ki bojomu lho, Rek. Ya apa kan iki sing tanteni? Dorong. Engko. Tak keplok pisan kon kok. Tak pikir wayahe. Dorong. Aku ki bojomu, kok ijol-ijolno aku lah rumangsamu lho. Kok padane rasokan ae aku mbok ijol-ijolno. Lanang kowe aja kok kaya ngono apa mbek wong wedok lho kaya ngono ku lho lah rumangsamu kebeneran ta. Aja kaya ngono dadi wong lanang iku. Wong wis bolak-balik wis tak kandhani. Nek dadi wong ngono. Cangkeme tak logok. Ambek bojo tas-tas ngono. Seorang perempuan ini dikei pengertian sing apik, dikandani sing normal. Ngono. Sing apik no. Sing apik. Langsung wedi. Lah iya. Tak goleki lho rek iki mang. Olehku mumet turut kampung sak Gresik tak umeti. Tahu meti. Hah? Lah ngerti iki mang, aku ki kuwatir. Pola kowe sak minggu iki awakmu gorong kumat. Loh, Aku kuwatir kok ndak terus kumat sak dalan-dalan. mosok aku gendeng ya, Ru? Loh. Bojone digendeng-gendeng. Wong wedoke paling gak kaya ibu-ibu kuwi ya, pakaiane muslimat. Sing kalem. Sing kalem. Mlakune ketok tekmu ngono. Ora kaya awakmu mlaku obrot. Ora jaga kesehatan Aja blas. ditilok mlakune. Aja ditilok mlakune. Lho rek, ana wong dolan iku ya kenek ae. Lah mosok wong dolan kok sampe dina-dina iku lho. Pantese wong lanang iku ya nyambut gawe dhisik, nek mari nyambut Ngono. gawe ngono dolan ora apa-apa. Ya. Kembang tebu, Dek. Dorong, iku durung nyatu kon. Durung apa-apa kok. Kok sik durung sih? Ngene lho. Wong wedok iki paling tidak dikasihlah kemesraan. Nah, dinyanyikan lagu-lagu cinta. Paling tidak junjunglah derajatnya dengan suatu contoh kayak ngene iki. Nah, duwene wong lanang apa ya dikawekno paling tidak. Lho, setidaknya iku Nah. kaya-kaya Perlu disanjung. Sing rada romantis titik ngono. Oh, lho ngene lah. Sok dadi wong lanang mbek wong wedok ora ana romantise. Lah lek ngene lah Wah, malah kudu koyo cecek. malah koyo tukang remo. Ya yang penting Oh, iki. Koyo Oh. koyo paski kabra. Paski braka. Ya, paski braka. Loh, api. Tapi apa ya gak mlebu ora nyantol blas ngono. Oh iya, koyo brak koyo iya. sing di Iya api. pesawat-pesawat iki lho. Iya api iki wasno lho ono perkile. Api, yo ngene iki lho, dadi wong lanang wis senajan kok kowe kurupane. Lah, ngono lho. Berarti gak cocok. Tapi topi iku kopiah iku imbang ambek praene wonge. Wis, lapo plirak-plirik. Gak Heru. Lapo Heru? Lah apa kok aku? Wah, aku mbok urui ngono mau. Duh, Wong wis ngerti aku ki yo wis nyadari lho rek. Wis nyadari nek peno iku gak nyambut gawe. Wis aku ngalahi nyambut gawe. Ora apa-apa aku nyambut gawe demi keluarga. Aku nyadari. Sing Tapi ngomong mbok yo ngono. melek mripatmu. Melek oh. wis melek ini lho. Dewangi wong wedok nyambut gawe awan Aja karo awan wedi. bengi karo bengi. Ngomong ngono. Wasno. Polahe wong wedok wasno ndas sampe Mang. gawe sekel. Sekel sampe tak gawe ndas. Tibae bojoku melok ganongan. Ndas kae sikil-sikil kae. Ibaratnya iki dene geleman nyambut gawe susah, soro. Polahe wong nyambut gawe iku lho, golek panganan ngingoni cucukmu. Masih aku yo melok iki melok golek kerjaan. Kerjaan apa? Beru. Kerjaan ya mono ya mene yo. Ora ana apa-apane kok.
Wah, ngerti yo ngene gak kudu-kudu mbok rabi tak andani. Ngerti yo ngene aku wis gak dadi bojomu lho gak patek. Lho ngene. Ya bantan. Nenek ngono balekno Jokoku. Oh iya. Lah lek ngono, balekno Jokoku. Ayo, Ngono. iso kon balekno. Lah kok gelani temen, ada ngomong balekno Jokoku, ora apa-apa, tak balekno. Lah ngono balekno dudu susuku. Lho. Balekno. Balekno yo apa kadung tak elek ya. Kon balekno. Kok gelani? Masih terus. Ya paling tidak kandhani. Lah aku dini bangane kok rabi. Aku boleh kok rabi ya kaya ngene kok. Aku ngerti yo ngene yo geton aku dadi bojomu. Ngerti yo ngene aku biyen ku gelem dirabi karo Pak Kades Karto. Tenan. Oh, ketemu pirang perkara dirabi Pak Lurah. Pantes kamu pirang perkara yo pantes. Wong Pak Kades e wonge ganteng. Jatuh oleh bojo aku wonge ayu. Lakune yo pantes lho. Pacake bersambul pakai kebaya, pakai jaret, lakune. Bu Kades Rahayu. Iya iki Tapi gak kaya Bukades. Kaya koordinator Betiring ku mau. Kaya Bukades iki lho. Tapi Pak Kades tahu ngomong mbek aku. Apa? Pak Kades ndek cita-cita nek rabi gak gelem pedotan menur. Ya pantes. Aku dadi bojomu ngono sakinge tak kandhani. Sakinge wong. Kono lek kata rabi ya kate rabi sapa aku wis ketipu ra bapakmu ya. Kok ngarani ketipu lah aku kok gak kecelakaan ngono ya ora ngira-ngira aku dadi bojomu. Oh, Allah. Lah kok berani? Lapa? Monggo lho tak rabi perkara gethuk. Kon niku lho biyen lho. Bakul gethuk, lek gak perkara aku rabi ya gak tak rabi kon. Aku ku bimbang gethukmu Undat-undat. Undat-undat nek biyen aku bakulan gethuk. Lah jan iya kon bakul gethuk kok. Mbok ya apa iku mbok ya kaca ngatasane dene biyen ya bakulan manuk ae kok ngelon aku bakul gethuk. Masih yo aku bakul gethuk kate lapo. Wong gethukku lho punel. Gethukku punel takono Pak Lurah Karto. Punel apane wong gethukmu ngiler kok punel. Iku lek gak aku Ini bangane penuh. Dodol manuk. Sak tumonku ku ya, kok dodol manuk ku manuk-manuk sing berjenis, manuk-manuk sing berbobot ngono kok sing didol. Ora penuh. Wis dodol manuk. Manuk cipret mbok dol. Wis manuk cipret. Kapan esuk sore manukmu mengkeret ae. Kok oh, timbang gethukmu wis mambu ngiler dirobong laler pisan. Ngono ae gak ketang pedhok manukku. Ejek ngeyel, ngelokno gethukku mambu, ngiler, dirobong laler. Masih yo gethukku mambu, ngiler, dirobong laler. Lah apa manukmu kapan esuk niki gethukku? Ngono ku nek gak manuk geragas gak enek. Mbok manukku akal kandhanane ana. Bingung aku. Awakmu nek ngomong mbek bojomu kon ngomong sak kecap. Wong wedok ku ngomong ping 17 gak ngatasi kon. Kandhane. Trombolen ae. Tak sira dhewe sik bojoku. Wis ngono iku lho. Utawa damai ngono njal apa ngono lho. Rumah tanggaku sing damai, Isin. ora usah geger. Didelok wong lho isin. Ngono ku mbok yo ngerti kaya biasane ngono lho, Cak. Wis ngerti lah aku ki nyambut damai rada. gawe lho, Rek. Ya. Mbok aja ngono apa. Sampeyan ku yo ngerti lho nek aku ki marep nyambut gawe. Apa omo? Kok kaya Apa? biasane ngono ae lho, Cak. Apa? Sampeyan iki Apa? Kena apa kon? Kena Kenapa, Mo? Dengkulku moro ngejer. kon iku nek ngadep bojomu belajar jamu dhisik. Wis jamu. Jamu apa iki? Gawe ndok, jamu kuat. Ndok apa? Ndok cecek. Sing kuat ngono. Kok templek-templekno. aku ngelak, Cak. Apa? Apa? Aku lho, iki mau kan aku kesel kabeh awakku. Mangan aku lesu. Mangan. Iya. Le. Kate nanti. Njukukno mangan. Iko mang. Mangan kali koyo biasane ngono kae. Iko mang lek kon tak kandhani sih. Nek bojomu njaluk mangan, ben kono gak nglunjak. Apa mengkerik?
Mangan. Sego gak ono ngono mang lho. Apa? Mangan, Cak. Mangan. Heeh. Sego gak ono. Sing ono apa no? Ono lo deso plili. Aduh. Tak jotos konku. Jangan sopain kok sambele kecap waran sambele sing pedes yo. Enak iku aja nek sopen aku yo. Yo. Enak nah campuri racun tikus ngono ya. Cek gobloke kon iki. Oh. Ya, aku ki lho mangan. Aduh, kok ono lho. Apa? Mangan. Sego gak ono. Gagal. Geragalan mangan. Lah ngono. Hei. Ya. Ben menang. Ben wedi. Aku ki sapa sih? Lho pekun aku. Lho. Dek, Mripatmu ku yo gak dumuh. Ya rene aku ki bojomu. Kok dijaluki wong wedok mangan kok wong wedok mbok kongkon mangan geragalan ku lha rumangsamu. Kokon Heru. Lho kok kon Heru kon kok tak keplak ndasmu kon kok. Aja ngomong nek. Lah seneng kabeh lek untukku merontoli. Lho lek ganteng tak kena iki lho. Wis gak mangan-manganan. Kawani. Wani. Wis rada menang kon wisan. Ya ngono, sing teges ngono. Apa kuyak-kuyak? Gak saking ae. Cak. Ha. Ngombe. Apa? Ngombe. Aduh arek kira. Negara gak ono hukum tak pateni kon ben. Ngombe lho. Kate nanti? Ngombe. Iku mah lo mengkeri sik. Apa? Apa? Lha iki. Apa? Ngombe, Cak. Banyu gak ono. Mimi. Banyu gak ono. Ono apa? Ono pop es. Ono es teh jeruk lemon. Wis pop es ae. Aku tukokno sing melon. Engko es batune sing akeh. Wis cocok mangane ku mang sego jangan sop. Mari ngono terus ngombene es pop es. Aja omong. Iki lho aku jangan dicatek iki lho. Kaya ngono lho. Apa ngono lho. Oh iya. Apa? Apa? Ngombe. Ngombe. Ngombe gak ono. Ngombe gawo. Dari kokon kudu padha. Kudu padha kok contone. Iki ngono cangkeme wis blesat. Aja mau tirokno. Apa? Apa? Ngombe. Ngombe. Banyu gak enek. Banyu gak enek. Banyu aki. Banyu aki sosoren. Ah ngono. Ngono ben wedi. Lah mosok Cak kok kebangetan peno. Tak jaluki mangan, mbok kongkon mangan geragalan. Dijaluki ngombe, aku mbok kongkon nyosor banyu aki. Lah kok kira-kira aku lek ngombe banyu aki terus raiku blonjot. Cangkemku blonjot. Awakku blonjot, sikilku blonjot terus piye? Gak apa-apa, Dik. Blonjot kabeh gak apa-apa. Lah kok gak apa-apa? Pokoke sitok iku aja blonjot. Iku gak gulinan ya. Ben blonjot kabeh. Wis aja jare situ-situan. Wis gak ngombe-ngombean. Nah, kalah, gak wani. Jengkel aku. Aduh, aku sumuk lho. Delok tak aku sumuk lah. Delok aku sumuk kabeh. Delok entol aku lho sumuk iki lho. Mas lho. Aku lho sumuk. Masa kowah ya apa sih kon iki? Aku sok ndruwedeg ngono. Apa? Sampe lak ngerti to, biasane aku ki lek keringetan ngene iki gak kenek nganggo banyu adem. Gak oleh mandi pakai air dingin to. Kudu banyu anget. Le iku lho. Apa? Banyu gak ono. Nah, Sing ono apa? nyemplung. Nyemplung ngono kali cerme. Nah. Titi liwak ngono. Cocok. Ya ngono. Ngono. Sekali waktu ben kalah. Rumangsamu aku gudel. Gudel kok, Boy. Rumangsamu aku kebo. Lah wong aku ki bojomu kok mbok kok nyemplung. Ditapuk wong wedok anggapan ngombe jamu madu murni. Kaloro. Tambah kuat. Gelani temen aku wis sabar lho rek Kek Mang. Kaloro tambah kuat. Ah, Kalau teman gak popo. Tambah kuat. Gak apa-apa. Tambah kuat wong lanang. Aduh. Gak popo. Apa-apa? Terusno, Dik. Mosok aduh. Ora popo. Gak apa-apa tambah kuat wong lanang kok. apa-apa.
Gak apa-apa, Dek. Isih gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa, Dik. Wong lanang kok. Aduh, Heru loro temen goblok. Gak apa-apa. Kon gak apa-apa wong ngomong. Kayak sing ditapuki ya. Ngomong gak apa-apa lho. Terus itu kamok silin aku iki kok. Wis. Gak dus-adusan. Gak telek-telekan. Regeten aku. Iki jelas iki. Wis mulai. Atiku ya Dilani tangan sawangane aja gak seneng be aku ngomong. Ayo ngomong. Meneng ae rungokno sik. Nek ancene wis gak arep be aku ngomong kok. Pegatan aku. Ojo tadi dia ngomong iki guyon kok pegat. Ayo iki guyon kok gak. Kon mang lah wis tak kandhani. Nek wis njaluk pegat kon mengkrik ambek guyu wae. Ha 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 ha. Lho pegat temen amane aku turu dhewe. Ben wedi, diwedekno. Ha ha ngono lho. Oh, mau gawe den. Heeh. Ha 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 ha. Sing gagah lho. Lah apa? Kok ate guyu lah apa? Kesenengan tak? Apa Heru ini? Lho, kok ngono? Kesenengan. Ha ha ha. Omongan iki sing tak enteni. Omongan iki sing tak enteni. Dunia tak selebar Dunia tak selebar kathok kolor. daun kelor. Dunia tak selebar daun kelor. Kembang tebu, Dik. Kembang tebu, Dik. Hilang satu oleh mbokmu. Hilang satu, tumbuh 1000. Hilang satu tumbuh 1000. Nah, ngono. Gara sopo? Sopo sing doyan ambek peno? Alah-alah peno le aku lho untung-untungo. Iku biyen, sakinge aku biyen iku nyawang peno mripatku merem gak wong ganteng. Lek saiki kanggoku gak serok ya gak sotel. Gak dawet ya gak ketan. Gak melo ya gak kentel. Rayu saiki karo demo. Karep ya wis gak doyan kok gambarmu. Heru. Apik-apik kae. Apa? Iki tak urus, Heru. Nek kok diurus? Ro gambarku mau ndi? Nang ngene kene. Kene. Heeh. Lah irunge ndi? Sih, Gambarku Dek. kene lho. awakmu nek ngomongin demo koyo ngono gak apa-apa. Tapi nek sekali waktu nyentuh atine kanca-kancane iki, gak trimo aku. Gak terima kata apa? Kon tahu didilat nyambe ta gak? Ya gak tahu. Tahu ta gak? Ayo dilat. Gak wani kok. Wani ya. Gak wani. Pengapusane. Sampe nyambe gak wani. Tuman iku nek gak didilat. Bukane gak wani ya, kaya wedi rabies aku. Wis pokoke lek ana apa-apa aku dilaten. Ah, Pegatan. lah. Aku gak dadi bojomu gak apa-apa. Iki aku ra pihak kene ya gak pihak awakmu mo. Ya. Nek wong Islam wis mengucapkan kata talak, secara tidak langsung wis pegatan. Dadi awakmu wis gak ono hubungan maneh mbek bojomu. Nek bojomu digawa wong, bojomu nang ndi-ndi, ya wis gak usah sedih, gak usah mangkel, gak usah muring-muring. Anggepen awakmu wis cerai. Lho. Aku gak dadi bojomu. Balik nang penggawe aku lawas. Lah apa? Gremok. Kandhani kok. Koordinatore betiring. Tak percaya. Nah, tak kandhani. Kir. Ngene, awakmu wis dudu suwe ya? Iya suwe aku. Asline kok belet aku asline. Lah dudu suwe ya? Iya. Dikai sisa-sisane bedas gak apa-apa. Gak masalah. Nah, iku aku ora kotono. Heru. Aku ambil Rayu, Heeh. wis gak ono hubungan. Wis gak ono hubungan. Terus mbok kene iki. Iya. Gak apa-apa deh, pen. Menit tetanus kon. Jelas tetanus kon menit. Ngene lho, Rek. Cemburu ta. Cemburu wis gak dadi bojo aku rondo. Gak Aku rondo apa-apa. bebas. Baku ngalor, baku ngedol, baku ngetan, baku ngulon kate lapo. Lah apa ngetan ngulon ngidul kon. Wis kaya wong bingung dadakane. Ngene lho, awak dhewe teko nang kene iki butuhe nyenengno penonton. Lah nek kon gegeran secara keluargaan mbek iki, dadine gak iso seneng tambah sedih kabeh. Wong urip nang alam donya iki sing dijaluk kesadarane. Sing sering rebutan salah. Nek kon rebutan bener gak ono enteke wong urip iki. Iya. Ngono lho. Rungokno, kupingmu ku. Aku sih. Kakekmu ngono aku mau sentak-sentak. Kandhani awakmu sebelah. Kene. Wis jelas gak wani ngomong banter nek ra iki. Bener. Ya. Wis gak usah geger-gegeran. Gak usah pisah-pisahan nang damai.
anakmu padang telengok kene iki. Iki putu-putune awak dhewe generasi kita yang akan datang. Berilah contoh yang baik pada mereka-mereka ini. Ngene lho, Cak. Ngono. Ngene lho, Cak. Aku ki asline ngono kok ora kok piye-piye. Ya, ambek bojo aku ki yo sadar nek bojoku golek penggawean, ngalor ngidul sik gorong oleh penggawean. Lah karepku iku yo nek kene wis gak nyambut gawe digoreng oleh penggawean ku penggawean omah ayo dicandak bareng ngono lho arepku iku. Heeh. Aku ya ora mbelani Demo, gak mbelani sampean. Demo ki mang rene yo anjang sono nang kanca ping pindhone takon penggawe. Tidak sakit. Wong kene. Aku kaget temen e. Kini mang njaluk penggawean nang kanca dene kancane durung ono ya ayo golek bareng-bareng. Golek kerja. Wis salaman, njaluk sepuro sing rukun ae. Ya wis sepurane yo, Cak. Aku asine ku mau yo ora tenanan lho. Aku ya emang lho, Cak, senajan peno iki bodimu sak meter kotor ngene aku. Iya. Aku asine ku yo cinta. Iya, lapo kon? Lapo maneh? Kau ngomong maneh. Wis, ya. Ayo njaluk sepuro karo masyarakat kene, BBA ditampilno kene ono kekeliruan sing sengaja maupun tidak, kita wajib minta maaf. Tujuan kula mek mencari seduluran pados kekeluargaan. Ngoten Mbak nggih, Ibu nggih. Pangabutne sing kathah. Salam santun kula kepada alim ulama, bapak, guru, kiai lan sesepuh mriki, Pak Lurah sak setapipun, pangapunten sak kathah-kathahipun. Saderengipun acara niki kula pungkasi, badhe kula puteraken sebuah lagu dengan judulnya Caping Gunung kangge sampean kabeh. Heeh, mari ki sing enek campur sari, Cak. Mantun iki penyanyine tasik ayu-ayu dene pedang nggih. Sing ana campur sari, penyanyine asu-asu. Dangdutan mah. Ayu. Sing asu iki. Yo. Jarene wis penang keturutan sing dikadang biyen ninggal janji ning saiki opo lali capek gunung. Yo. Wis ta? Wis po? Terus. Sekar pisang nyawang gunung desa dadi reca ilang jrene padha lara lomo
pamungkas menika. Ji. Sepeda malih kula aturaken dhumateng panjenengan sami, pangapunten sing kathah. Terima kasih kanca-kanca pengerawit, pengiring, Ji, sembah nuwun. kanca musisi, audio sound system, kalian live streaming, kalian penembahan kula nggih Ki Aroman Widodo dengan lettinge padha laras campur sari. Matur suwun sakatha-kathahipun kula aturi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Bapak MC.